Ya, untuk semua kru New Kalista kami mohon untuk kembali ke posisinya masing-masing. Karena waktu sholat zuhur sudah usai, maka bersama New Kalista ingin melanjutkan hiburan di rumahnya saudara kami Bapak Trisno dan Ibu Nurhalik. Ya, sebelum Mas Rangga, ini ada saudara-saudari grup KPJ, Mas Anas. Ini gerak buka warung kayak yang. Nah. Nanti baru Mas Rangga dari Rangga Channel, ini juga punya dekorasi rias pengantin. Budalmi juga punya rias pengantin. Tidak lama Eka juga mau mendirikan rias pengantin. Nanti Mas Tugirin juga sumi-sumi dari Sukoharjo. Cek. Nanti teman-teman Mekarsari yang ingin nyumbang lagu yang saya belum kenal namanya, tolong dicatat maju ke depan. Nanti akan saya panggil satu persatu. Dan juga tamu undangan barangkali ingin menyumbang lagu, kami persilakan maju ke depan nanti bersama New Kalista dari Jalan Dakwah Kota Makassar yang dipimpin oleh Bang Jo. Haha yang kone rada gendeng. Lagune egone wong tua. Egone wong tua. Sampe lebokne kunci F, Mas. Yoi. Sepuh wis tuwa aja pasang ego terus. Pasang susuk ae ben awet nom, awet rasa. Ya, untuk memeriahkan pestanya Pak Sutris. Masih bersama New Kalista. Cerita sing paling larane nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Monggo Mas Sutik. Asik. Paling nambah loro wong tuwa ana kaya ana andikake sayange sing kaya saliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe.
satu lagi. Ya, ini saya jual murah karena musimnya agak sepi. 103. Ayo Mas, Puspitonolo. Puspitonolo. Duet sama Diajengnya. Soko Akres ya? Akres. Ya, nanti habis ini dipersiapkan lagunya Mas Rangga. Ini Mas Anas dulu karena warungnya sudah dibuka, pembelinya sudah antri. Wah, warung bakso murah meriah 15 sak warke. Takut duet sama penyanyinya karena istrinya pulwanya ikut. Jagat katresna ada yang asing indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang
dari keluarga besar KPJ. Ya. 2 lagu berturut-turut. Terima kasih atas sawerannya 500.000. Mudah-mudahan berkah. Rezekinya tambah kathah iso tuku sawah dan munggah neng tanah suci Mekah. Alhamdulillah. Berikutnya akan saya panggil dari grup Rangga Channel. Monggo Mas Rangga. Ya, ini dari Rangga Channel punya rias dan dekorasi nyawer 2 juta, mudah-mudahan laris terus. Nule, Pak. Ya. Duet sama Eka. Duet sama Jeng Eka. Mudah-mudahan dalang yang nganten tidak ganti-ganti, Ipong saja terus. Nek Rajando. Iki tak jebatal kabeh kok ndi pendi. Nasib butuh duit tak tanggo pemilu malah batal. Selaudan. Ayo nang ngadeg gak dibayar bos streaming. Bowo orang jagong rene. Oh ndek bengi njaluk denok. Ya oke. Du denok gandulane ati apa denok liyane? 1 2 cek spesial buat Mas Tris video syuting. Ya, untuk memeriahkan Bone Bose Dewi. Mas Trisno Studio, Trisno Syuting pada hari ini punya hajatan walimatul khitan. Pengusaha video, syuting dan fotografer, gambarnya murah, harganya cerah, pelayanannya ramah-ramah. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bayangannya banyak kan tidak ketemu lagi. Spesial buat Haji Tris. Di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Goyangan nih, bro. Eka Sanjaya bersama Nyukan. Bahagia sekali, tapi bila tak terbalas, aku tak sakit hati.
joget Bu, sini maju Bu. Sabar juga boleh. Ayo joget sini. Pokoknya ngebar dulu. Kita dangdutan dulu karena tamunya banyak orang Bugis. Saud baikah. Pokoknya bila kamu di sisiku, hati rasa syadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Mau nambah lagi? Nambah lagi. Ojo lungguh sih. Tak kandakno sih. Iya, duet lagi sama Sewu siji, Eka. Mas. Aku arep gawe TikTok kok. Sih, orang tahu siji. ketemu baru ketemu iki dadak. Ah, nanti habis ini dari temanku Pak Deku dari Jalan Harimau, Pak De Samade dengan dari Ablam ada Mas Sugeng. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya
gede ganjarane. Asik mereka. Sik. Dari grup Rangga Channel, rias dan dekorasi pengantin. Matur suwun Pak di MC. Suara ketemu. Spesial buat Mas Trisno video syuting yang sangat terpopuler di kota Makassar. Bareng campur sari New Kalista. Pak De. Aku duweni dosa kanthi seprene isih krasa ning dada. Baik ah. Pokoknya hoa hoe hoa. Urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ngendi anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing wani. Kan
Matur suwun. Oke, Mas Rangga, terima kasih yang ikut memeriahkan acaranya Bapak Tresno. Sebelum Mas Bowo dari grup Among Tamu dulu, Pak D Samadi, monggo. Engke jemput tamu, makili karo Mas Sugeng, karo Mas Cemplon ben karo Pendi ben nyambut gawe ndak ngantuk. Monggo Pak D Samadi dari mewakili dari teman-teman Among Tamu. Monggo Pak D Samadi dari Jalan Harimau. Tonggone player Mas Sri. Lambemu nek ra bengak-bengok ora lega to, Pong? Wong jagung rung mangan kok bengak-bengoki lambene. Campur sari saking pundi niki, Mas? Oh, nggih. Matur nuwun. Jos. Kambendungan iki. Iki kan ngapa iki, Bang? Alah. Tak sing legi-legi Bang manis ra wis saya gurku kok. Manis Dik. Iki ya nganggo nyawer to, Bang? Nganggo nek ra nyawer gak apa-apa nek ra isin. Oh iya. Mosok wong Klaten kalah karo wong Sragen. Yo kanca, Bang, golekno iki sapa kira-kira, Bang? Tak pilihke. Sing lemu apa sing rondo? Deg-degan ngono mong rondo. Sing penting aja digo mulih, engko dikepruk karo bulik engko. Ayo jeng Suhiem. Iki ngati-ati do cerak-cerak polahe kok jian iki meden iki. Jare wis tok jamone iki ben. Wes. Rada jinak to, Bang? Pendhe duet pisan kesamplo langsung maput e. Angkat. Mas Tugirin. Dik Sukiem. Ndi malah ndelik iki.
kaya bisa pakai jantungku. Tanduran Mas Bang. Bisa. Ganti vitamin saya. Bisa. Ayo Kang, ngadeg kene Kang. Kon nyambut gawe mlagur dolanan ape ae. Dagangan Mas. Wani pira? Oke rondo iki, Mbak. Rondo kemplenge ya. Iso ger kuwi. Sri, rondo kempleng Sri. Panas kayak Mas. Cek. Gak pundi cahayu badhe tindak pundi. Iya Mas Lanjar, monggo. Golek kamti Dewean apa ora wedi siap. timbang nganggur kula Woi, asik. Monggo Cak Pur Sugeng rawuh. Iya iya. Opae apa jeng? Lewan mobil nang golek momongan. Oe Iki Bayu badhe blonjon apa pindahan. Mawan-mawan lunga blonjon ning pasar paing. oe Rawan rondo kanggo kurapate penting. lawan rondo rapati penting.
pundi aku? Berikutnya Pak Dudo Mas Sugeng. Pak Budwar golek mbok rondo. Sida rondo. Sida apa wong? Iki iya kok se lho iki se dudone se sida. Iki ya tak kon bayar tenan iki, Bang. Tek era iki tidak pandang bulu harus nyawer. Tenan apa? Iki dodol bakso rada sepi. Tak sawer. Nyawer 500.000 Pak Desamadi ya. Mas Lanjar 1 juta. Ya. Masa njaluk sida rondo apa urung piye? Kok Mbak Nur Azani sida rondo. Mas Lanjar sesideman. Ya sebelumnya teman-teman dari Klaten selamat datang Sugeng Rawuh. Dulur-dulur dari KPJ Sugeng Kelenggahan sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sumadyo saking keluarga besar Bapak Trisno dan Ibu Nur Halik. Iya nanti Bundaku Nur Azani sida rondo kaya Sukim wis rondo iki. Iki sida iki sida duda ora. Alhamdulillah. Iya. Geding aku.
sliramu jejer dheweke atung tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyandeng priya liya wis mulya tresno aku apa dheweke wae wis mulya dadi bojoku apa bojone bojomu bola bali ya ilekane ati rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milya sayang aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa njaga asik Sugeng tresno garwane wong liya. Sekarang dari Mbak Nur Azani dulu, bundaku. Sida Rondo. Kok sik ben nomor dayo sak among kamu iki. Nah, engko tak jeluk neh soren-soren.
Ya, sini duduk sini wae karo aku. 103 pokoknya engko. Yang dibawakan oleh Eka Sanjaya Lopos dengan yang punya patas nada. Mas Cak Nur, Cak Pur. Ya. Ini sekarang juga MC saingan berat saya ini. Ini spesial buat budeku. Ya Bunda Nur. Oh nyelama Bunda ta? Iya, tonggo kuwi Kak. Oh tonggo. Tonggo desa. Tonggo desa. Tonggo desa nek sing ngesir iki ya ning Rung Sida, sik mula tuwek sida rondo tenan iki. Yam. Bariki sesedipan lagune Mas Landar 1 juta. Mas Kemi. Rondone asik. Yeah.
Dodon. Jokone tak empek dudane Monggo Bunda saking Dayak. Terima kasih Cak Pur, Mbak Eka, Sido Rondo, Sido Dudo. Ya. Saiki lagune Mas Lanjar sik diwekne nyawere 1 juta jenglina. Ya. Sukyem bae Sukyem sing rondo meneh iki ya. SIM-nya sudah mati 5 tahun. Sesideman. Siapa yang ingin menghidupkan ini SIM-nya sudah mati 5 tahun, ada pemutihan harganya murah, wajah ijek cerah. Iya. Mung rada galak saidik. Kirawo make Nopi, Bunda Gondo, Bu Hajah. Teman-teman keluarga besar dari Dayak, KPJ dan sebagainya, selamat datang, selamat menikmati hidangan yang telah tersedia dari keluarga besar Pak Tris. Dan ini tak perintahi jangan bantah. Ya. Anu geng, kok tambahi pupusin nelongso geng. Loh, kok konduri piye to, Bun? Ya, sik nggone jek rupak dadi jogete kok keri-keren. Dari Mas Lanjar, grup Klaten bersinar, oh berseri. Mbak Upi, ayo joget, bojomu ngajak joget iki lho. Dari Mas Lanjar dengan sebuah lagu Sesideman. Mas Midi ya Allah. Oh Pak Medi, monggo ini juga dari Klaten Cokro Tulung. Iki ya sok lagune mendem wedokan wis tuwek nek ira cah wedok ya seneng iki. Lanjar, monggo maju ke depan kalau mau duet sama Mbok Rondo Dadapan. Aku dadapan barang. Mas Yanto, cari ini. Bojomu ra gelem ngadeg kalau nyanyi kowe. Cari ini Mas.
Mas Bowo bariki kita mune agek padet sing nyumbang lagu. Sabar Mas Bowo. Innama yuwafasobiru na ajrahum bi ghairi hisab. Orang yang sabar itu pahalanya tanpa batas. Oh, Bowo. Ora belas. Kuwi nek sabar karo Sukiyem. Yo. Kok bariki lagune Bowo sik ya. Aku ora sabaran Mas. Dia bojo nganyel sithik pakake tumbal. Bantah modar. Kok terus tak tulis Ipong pahlawanku ngono to. Ya. Lebokne Gunung Kumukus ae. Urip ana Asik. Monggo Pak Surim ya, dari grup KPC dan teman-teman. Yo dihabiskan baru pindah ke Mabowo, ada requestnya lagi nanti lagu Ngabdena. Ya saya mah tergantung permintaan, kalau ada yang minta danduk ya danduk. Iya sinampik ih deng sari batang ko ngaseng sinampik ku sari tonji kilong-kilong Makassar ki. Ini lagu Jawa iya. Jadi supaya ingat tenai sing tonji punane kana kamane dih kilong-kilong Jawa ki. Yuk dintekne dari Mas Lanjar dulu. Ya nanti ya Mas Sugeng nanti satu lagi setelah Mas Bowo Leo. Ya. Urip ana kutha Oke, matur suwun Mas Lanjar lagunya Sesideman. Mugi-mugi saged meranani penggalihipun. Salajengipun request saking Mas Bowo sebuah lagu Denok. Mangga Jeng Lina Puspitasari. Dudu Denok kuwi. Pardi nek nggawa duit ndang metu golek banyu rewa. Ya. Golek banyu kendel. Mas Bowo, denoknya sawerannya sudah diterima Lina lewat rekening 5001971. 500 Makasih Mas Bowo.
Iya. Ini Bapak siapa ini? Ini Bapak Medi dari Klaten. Bukan. Ini kakek Sugiono. Oh iya. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Pak Upi. Sayangku sing ayu dhewe ora napa bakal tak upayake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal Monggo Mas Jenot. bungaku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngirin dayungmu
100.000. Dan teman-teman dari KPJ Mas Sugeng cukup lautan masih ngekirin dahayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa Jeblina dari Mas Bowo Denok. Berikutnya Mas Sugeng, monggo dari grup Among Tamu dulu. Gelo, oke Mbak Asri Dwi Ayunda. Akbit dari Akbit Akademi Kebiduan. goleki pot-pote mung pengen ketemu najan ado tak ayo Mas Dino joget mung nuruti karepe ati Sulis ojo gawe gelo ati aku ora bakal gondari arisan orang kok ini ketua arisan dari Dayak Ibu Sulis Pak Sulis monggo Pak Pur kaya ngene lho asik
Iyadi suket teki Sugeng dari Abu Bakar Lambogo Ablam. Sekarang dari Maros dulu. Perwakilan dari Patas Nada. Nyawer 2 juta. Uang di Makassar gampang, nyungke batu enggak Pak Dewe. Ya. Cak Pur dari Patas Nada dulu. Nanti baru ada request dari Pak Iyadi, Pak Jayang Dayak, Suketeki. Alhamdulillah ini hari saweran untuk kebahagiaan penyanyi sudah dapat 3.500.000. Bisa untuk beli kalung, gelang dan sebagainya. Panjak tidak usah dikasih. Ada Suketeki bisa? Suketeki sake. Suketeki langsung dari Mas Iyadi, warung bakso Padayang depan stadion. Warung bakso murah 15.000 sak warek, lontong ambil sendiri. Habis baru dibayar. Ada saudaraku juga dari BTP, Pak Sulis, nanti harus nyumbang lagu juga. Tidak usah nyawer kalau tidak malu. Kakek Giono minta lagu apa? Pak Yati juga main. Selamat mendengarkan. Bu Sulis. Aku tak singalah terima mundur timbang loro ati.
atiku. Monggo Kang Mas Turyanto, Pak Parlan, Sugeng Rawuh. Mas Solet, Mas Gondrong, Tandur Pari, suka teki asik. Iya. Kita joget asal rame-rame yo. Mari kesanawa urip kariban lo lima talani jebule janjimu jebule sumpahmu reiso dikuku ayo jan wong salah ora gelem aku salah suwe aku tak betah amripat sanyatane kowe salah manangmu dhewe tandur pari jebul tukule malah suka teki salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa sing betah ampe patu wis ngerti sanyatane kowe malah salah menang dhewe tandur Pari jebul tukule malah suka teki tandur pari jebul tukule malah suka teki. matur suwun mboten tambah Cak Pak Pur. Yadi sudah. gantos liyane Pak De. Oke. Sekarang Mas Turyanto dulu. Ya. Oh, ajeng perlu kali Mbak Lina, ajeng ngejob. Ayo Lek Medi ndak nyanyi sik. Kowe nek ira sirite penyanyi kemeronggo ngono kok tuwek barang. Ya sambil nunggu kadangku sepuh dari Dayak, Pak Sulis tak nyanyi sik pisan. Ayo jeng Eka. Lamunan bersama Eka Sanjay Lohos. Kongki potonge gede seperti gitar Spanyol. Saya dong. Lamunan, Dik. Spesial buat Mas Karsimin Galesong Pak Rizky. Cek cek. Ridit angin ratri tansah nganteni setyon rejang telenging ati angen-angen tumlawong suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu duh yayi asik
Lamunan Jengeka bersama Nyokalista. Dari Galesong Mas Karsimit Lamunan sudah berlalu. Sekarang akan saya panggil keluarga besar dari BTP Dayak, Pak Sulis. Kami mohon untuk maju ke depan ikut memeriahkan acaranya Bapak Tresno dan Ibu Nur Halik sekeluarga. Pak Medi sudah pensiun nyumbang lagu ya. Eka, aku nanti kau di pintu surga kah? Sholat yang mempeng. Janati baiti, rumahku adalah surgaku. Ya ditunggu nang pintu nek. Gusti Allah gawe swarga kanggo menungso, tetep mlebu kabeh swarga, rasah kuwatir. Sing nelomot Eka iki. Oh Sukiya mesuk mau, jengkel karo aku nyelomot niku lho. Wis retuk saweran arepku kathok anyar neh iki. Monggo Pak Sulis duet kalih Jeng Eka. Iya mong Eka sing tak tunggu ning pintu surga sok. Kaya kowe ya Tresno, iblis Dewi, iblis. Ora iso mlebu ning pintune tok. Kowe iki popole teko jembatan Sirata Mustaqim kae wis ambis.
Betapa engkau sayang dalamnya jurang pemisah antara kita takkan mungkin kan memutus cintaku cintamu cintaku padamu takkan berakhir walau akhir hayat jasad terkalantara itulah sumpahku kasih
Ya saya ganti karo Lina. Mas Ri nyuwun bocah gunung. Heeh. Digarap koplo ae. Ya. Lanjut Pak Sulis, perwakilan dari Dayak, nanti dari Limbung ada bapaknya Eka, Pak Haji Agus Suparti Sugeng Rawuh. Ya, ada Martin juga dari Maros. Haha, ini juga dari Barang Dasi. Ya. Teman-teman dari Barang Dasi, Maros Sugeng Rawuh sumangga. Kawula suwun ngrahapi pasugatan ingkang sumadyo saking keluarga pacar Mas Trisno. Ada juga MC-nya selep-selep juga Mas Yatno. Ya mas, kalung. Apa kowe ra kelingan? Asik.
ya Mas yo banter-banter. Ya Mas, ya Mas. Ya. Alah, alah. Apa kowe ra kelingan? Dolan nang omahku. Ono latar lungguan Kegocekan karo aku. Oke Pak Sulis dari BTP Dayak, terima kasih. Nggak usah repot-repot Pak Sulis, kalau nyawer jangan sedikit banyak-banyak memang. Ya. Uang di Makassar gampang, nyungke batu nggak Pak duwe. Iya, punah genek sere truk. Berikutnya akan saya panggil dari ujung pandang baru dulu Bapak Anis, Pak Jumadi Sumonggo. Katuran jumeneng derek ngregengaken nggone Mas Tresno Mbak Nur Halik dalam rangka walimatul khitan sunatan pengislaman. Monggo Bapak Anis ya, nanti baru ke Limbung ada bapaknya Eka. Ada Pak Haji Imam Agus Supardi. Kasihan sudah lama mati simnya dan dirawat ya. Siapa yang berminat, yang penting jangan dibawa pulang, timbang dikeprok kursi bojomu aja nggawa iki. Aku nge-MC gur seneng nyawang silite penyanyi ini kok. Cah umurku ben tambah 3 tahun. Lagunya apa Pak Yanis? Kangen ning ati aja kangen karo Sukiyem ya. Ya, medeni iki. Wong kangen karo aku ya ora entuk nyapa lho. Aku ngelik karo panjak-panjakku tak pokon penging rabi karo penyanyi. Wis pending ngeyel ya bubrah-bubrah. Alah. Wis bubrah kok pindho bolak-balik. Ora apa-apa keh tunggale. Tenang ae, tenang ae. Kowe ditinggal golek bronto ngondi? Tibake tinggal ter kerabi karo liyane.
teko mburi to. Sing wedok tak gawa genah ra cemburu nek ngene iki. Iki gur ngapusi kowe supaya ora cemburu wedokane, asline- pelwane supaya aman. Asline mburi ya tak gendak iki. Oh, SMS ae kok. Wong di nomere ya ora leh kuwi gendak kek ya piye aku iki. Ah, tuwekane kok gendakan ya. Lah, ayo Dik. Lah, mbok Dik Bahasane klaske. kuwi lho. Wasare kuwi Sukiyem. Wis bene gelem ya karemu ora karemu. Ayo masuk. Aja sumelang wong. Asik. kasih Pak Pur, Pak Sulis. Masuk ya Pak Dio. Nino wangi tak anti-anti. Aku kadang nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung lira lanjutke manis Mas Ri. Langsung manis. Oke. Anu Pak Jumbadi, ampun cerak-cerak sukemu nek nyemplak cilik kae bahaya kuwi. Aku ditekoki mbok Dek kenapa badanmu habis aku digendak bojomu ora tau dikei duit ta. Nah, jan iki iki sakjane mah bojomu ora gelem mlayu e Dek. arep tak openi ya moh Bu, mergo beda keyakinan. Kono yakin gelem aku yakin ora. Ya, ngono kuwi. Yo, masuk. Yo. Bagus kan teraseman. Orang teko. Manis langsung. Angel nanti juga nyanyi ya. Yuk. Manis dik, kowe pancen manis. Lho. Manis yen ora kenal amis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya bisa rontoke jantungku. Tambah ganteng yen
Ya katresnan, Mas. Perut apa ya? The Angel sabar ya. Kelimbung Pak Eka baru kembaran dasi Maros. Aja lali paweling Ayo Bau
Aja lali pawalingku. Oke manunggu mas janji-janjimu. Aku kaya setya satumu lan henti kanthi saelingmu. Ya. Betul Pak MC ya. Betul. Matur suwun Bapak Anis, Mama Anis, Pak Jumadi. Sekarang pindah ke Limbung. Perwakilan Limbung Panciruh. Monggo Bapak Eko Suparno, Bapak Eka. Kawula suwun nderek ngregengaken wonten pitalimipun Bapak Tresno dan Ibu Nur Halik dalam rangka Walimatul Khitan. Oh sak gelugune. Monggo Pak Eka. Kalih sinten? Eka Sanjaya juga padha ekane. Lah kuwi ben nganggur takon dandan kuwi asri kuwi. Sing penting bengesan pajang nang arep dhewe tak nggo hiasan. Asri Dwi Ayunda angagem busana ijo royo-royo kadya tanem nedeng gumandung biru laut. Ya iki nek nyandrane ijo ngono wae. Ya. Panandang. Blue bahasa Inggrisnya. Ya. Rodok gerok iki, Bang. Bladekan. Apa nih? Rodok gerok bladekan. Ora apa-apa iki ya. Bladekan melek-melek maksudnya ora nyanyi. Bladekan mengestoni dulur-dulur sing digawe.
suwun setunggal mawon. Gerok. Tambahnya to Pak Eka. Oh nggih, matur suwun perwakilan dari Limbung Panciro sekarang pindah kembaran Dasi Maros. Di Angel iki ya. Oke Yatno. Jel sini dulu Nduk. Sini cantik ya, ini juga anaknya Mas Sugeng ya, Pak Embeling anak ya ayune kaya ngene to cah. Angel. Bapake tanjake ya mung kaya ngono ya anak ya ayu men to iki. Oh makanya bojone dari istri memperbaiki keturunan. Apa sayang? Bojo loro. Bojo loro. Sitok irung kelakon. Loh, burimu kuwi. Ha, itu tukang Depok, player ganteng. Hitam manis seperti kereta api. Banyak yang menanti, banyak yang mencari karena banyak pinjamnya. Iya, iya. Ya. Minta berapa sayang? Jangan takut MC-nya. Habis jual gabah ini ya. Ada Mas Aji juga di sana, jangan takut ya. Punya gilingan bakso, pewaris tunggal dari Pak Marsono Suguminasa. Asik. Bersama Yuka Lista. Yatno maju sini. Guru mas mikir bojo loro.
Nduk. Engko didu karo Pak Den nang mburi panggung ya, jangan tak ira sukiyem. Sekarang Mas Yatno MC Selep. Oh MC Selak ini Mas Yatno. Nanti sebelumnya selamat datang keluarga besar dari Banteng. Ada Mas Joyo, Mas Sukram dan teman-teman nanti nyumbang lagu juga. Matur suwun nuwun. Ripong. Lintang Asmoro Mas Ri, heeh, diaturke. Alah. Monggo Pak D. Jengklek. Ayo Sri. Asri. Heeh. Ngumpung enek sing ayu ya milih sing ayu. Amor Lina bosen aku. Bokonge gol ke Sri. Heeh. Enek Pak Di Suparno men disawer. Monggo Pak Darto. Bos Sugeng Pak Gus Kasimin rombongan dari Barandasi. Maros Yukalista. Ayo nak. Tresno Studio yang punya hajatan. Siang Pandoro Ratri mong eleng manis ing ati setiaku bisa anduweni amarang siang dasulas miyo. Monggo pergi pada Darto. Wasik janji sampoyo mukti bersama Tresno bersama kampus Sarinya Indonesia Yukalista. Ayo Bos Martin. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku. Mas Parti, Mas Jody. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa oncen sakara Tresno ora bisa dipisah. Iyo, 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 Yukalista. Bu Kolik, ayo digoyang sini, tuan rumahnya goyang. Siang Pandoro Ratri mong eleng manis ing ati setiaku bisa anduweni marang siang dasulas. Yo digoyang yo Bu Mela goyang sini. Ya, Bu Bos
Sekarang berikutnya musisi kita dari Dayak, Mas Pardi. Ini bojone juga pernah minggat tapi kembali lagi. Sekarang duet sama Jeng Asri Dwi Ayunda dengan sebuah lagu Oh Eka Sanjaya Lopez, Cinta Tak Terpisahkan. Iki bojone pernah arep minggat ning balik eneh iki jane arek mau balen mau nang ning ra sida. Ya, ini tukang kendang koplo paling hebat, pernah jebol ke kendang petang set. Cek. Ayo yuk. Mas Pardi dari Padayang Dayak anak Mbah Setu. Mantune. Era wakilnya bayar larang iki. Paling tidak sak gendul iki. Ayo Mas Pardi yo. Dudenok gandulane ati. Ayo Mas, kajange nyewa. Tekane nyulayani Bubas, sini Bubas. Among ana ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Kudeno kandolan
ing lati, rasa sayangmu sudah pergi. Tak menghiraukan aku lagi. Aku kena kadolaning ati, tekening layang. Monggo Mbak. Oke Mas Parti dari Dayak, sekarang barangkali masih bisa satu lagu yang jauh dulu saya panggil. Nanti habis sholat asar teman-teman di Makassar. Mas Sukram dari Banteng dulu. Ya nanti ada Mas Wijianto juga. Ada Mas Tugirin, ada Mas Agus. Ya anak Eka Dino Kadet, warung bakso pintu Pasar Terong, tapi dulu sekarang sudah pensiun, sudah di Jawa karena sudah kaya. Kangening ati Mbak Lina Puspitasari. Oh baru ngaji apa-apa, sak lagu sak pupuh. Oke. Karena Allahu Akbar baru hentikan. Ini untuk teman dari Banteng, sangat jauh. Sekitar 105 kilo dari kota Makassar. Siap.
Oke, matur suwun keluarga besar dari Bantaeng, Mas Sukram dan teman-teman. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, kiranya waktu sudah menginjak sholat asar, maka hiburan saya hentikan sejenak. Nanti setelah sholat asar kita lanjutkan kembali bersama New Kalista. Masih banyak permintaan, ada Mas Tugirin, Tambal Ban, Mas Agus. Nanti lagunya Umpomo, satu persatu bersama New Kalista. Terima kasih.
Jackson Lows 1 2 dicoba. Ya, tolong diaktifkan semua keyboardnya dengan kendang koplonya kalau memungkinkan karena hujan sudah berhenti. Gone bolo dewe. Ya. Yes. Bekerja mencari uang sambatan juga perlu. Iya. Ini karena permintaannya teman dari Mekarsari, Mas Tugirin bahaya dengan Agus anak Ekadino Kadet almarhum aku ora dikai dicegat neng dalan. Ya, Gus ndak rene nyanyi ora. Iki pritik gak mangkat toh? Cocok saya ngoceh supaya sambil mempersiapkan Kak. Seragam dipakai semua kayak cahangon, bubar kae kali istana orang nganggo seragam. Tolong Pak Bos nanti kalau habis main tolong pakainya di laundry ya supaya harum setrika ya. Wadane bos tipis ae. Kalau perjaka tuang ganteng rapayu rabi ya laundry ngono lho. Anu jengeka umpomo dulu ya. Umpomo dari Mas Agus, grup Kelaten dan Sukoharjo, Mas Tugirin tambal ban, harus sumi-sumi. Anjo kini kena Jawa Sare Batang, mana kita tambal ban di parik lagu ki. Iya, cara de anjo pikiran Jawa iya. Asinampe Sare Batangku Makassar punerek kolong kule tonji mendrin ya. Niak tonji itaneng tenri bolo balok lipa. Bukan balok talak di. Yeah. Rapang misukna. Tutuluk batang kalengku acarek asinna. Niak ngasing kan tu Jawa yaku garap anjo kelong-kelong Makassar ki. Asabak kama-kaman ne Jai Sare Batangku Pak Bunting Segang Parantak Makassar ki. Iki tetep tak kalah saithik bose. Mung duwite tok sing akeh. Umpama Eka Sanjaya Gus, ndak rene Gus nek gablek duit ngawer ra gablek ora apa-apa. Agus. Cek cek cek. Mekarsari paguyuban. Kowe
Kalista campur sarinya Sukoharjo Makmur. Dwi maju sini dari Mekar Sari Group. Duh Gusti kuatno atiku. Sekarang lagunya dari grup Mekar Sari Mas Tugirin ya. Tambal ban Pat tempel pangi kodong, tenang apa yang penting cari lagu, cari duit ya. Nanti baru untuk sang istri yang paling manis tercinta Sumi-sumi nyawer karepmu ra karepmu, nek raise ndak usah nyawer ya. Jangan bilang kalau sudah saya selip saweramu ya. Yuk tambal ban Lina Puspitasari yang tambah belegedut. Aku iki tukang tambal ban, duit sing halal wadon cukup pangan. Aku iki tukang tambal ban, uripe untung-untungan, wayah apa duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Maceter, maceter, ana ben pecah. Wah iki mesti rezeki takon. Maceter, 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 ben pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah rumpuk. Oh, tambah rumpuk. Oh, tambah rumpuk. Oh, tambah rumpuk. Oh, tambah rumpuk. Gus. aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, oleh Duit sing halal wadon cukup sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, uripe untung-untungan, wayah apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan.
emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor. Ban jamane isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. tambah mlumpuk. Terima kasih. Iki. Iya, Mas Yadi monggo. Mas Yadi Asmoro. Bakso I love you. Monggo mriki maju. Spesial buat Mekarsari. Aduh, Kumisnya hilang. numisnya hilang. Mas, seperti kumisnya mana? Iya, kelihatan tambah muda. Mana Mas Yadi? Oh iya, nyekel miki kuwi apa lagune? Tombo kangen. Tombo kangen ya. Lah Mas Kadrimo sumi-sumi di Roro Jonggrang ya. Nah, apa Roro Jonggrang sik ya dia? Roro Jonggrang sik wit mau. Ayo Mbak Lina, bar Roro Jonggrang baru. Wis ora Roro Jonggrang Mas Yadi. Iya bariki lagu yo wit mau Kadrin. Yo ket sik terus lagumu. Bariki Mas Yadi apa mau lagumu? Tombo kangen. Yo barli rojolan tombo. Yo. Yo. Semprot sik aku semprot. Iya. Mas Kodren, lagunya tuh Giren. Bariki tombo kangen Mas Yadi. Yuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang asmara. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo monggo Mas Tugiren. Jos Kanggo kuturung rampung Belokati. Pokoknya sampai jam 5 buat Mekarsari semua. Mas Yadi terus yang nyanyi ya. Iya. Aku ing Wonosekoro. Tobat kowe wanita sing hebat. Terima kasih. Ora ngerti yen bangjo lanange jagat. Putra Prabu Ratu Pengging Damarmoyo. Maksudku aku duwe ati sekti mandraguna. Iya, ayo. Joko Bandung. Aku terkipet. Halo Mbak Parmis. Anak sewu, sewengi kudu dadi. Yo Jonggrang Panyuwunmu tak turuti. Yo. Halo bosku. Masuk tuh Bapak ketuanya Pak Divan apa masuk tuh ini? Bosku ketuanya ini luar biasa. Mbak Inul. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kang nandang kasmarahan. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo
Ya bagi KDJM. Lagu ing Wonosobo. Obat-obat apa dino kepar. Kok bisa? Ora ngerti yen bang jolanan ngejak. Putra Prabu Ratu Pengging Damar Moyo. Aku duwe ati sekti mandraguna. Rara jonggrang manut sun pundhut garwa. Ya. Joko Ben. Iya, apa? Aku dirbi pepono. Tenane, iya. Anak sewu. Sewu. Iku dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Jajan. Pambudidun Mas Tugirin sawarane 100 tak selip. Wis kok kena gitu guys. Kosek Mas Yadi sih akhirnya Mas Yadi iki artis Mekarsari bar iki Mas Setu tak undang paguyuban KPDJM ya. Singkatane apa, Nduk? Singkatane apa Pak Ketua? Dukuh Jenar Makassar. Dukuh Jenar Makassar. Warga Dukuh Jenar Makassar. Berarti wong sragen neng Jenar, neng merantau neng Makassar. Mantap luar biasa. Semoga kedepannya makin eksis, makin maju, makin solid. Yang dipimpin ketuanya siapa? Mas Wawan. Mana? Weh Mas Wawan bosku. Aku tak melu oleh ora. Aku ya wong Jenar bojoku. Los. Oke bosku, terima kasih paguyuban KDJM yang di Kota Makassar. Semoga selalu diberi kesehatan semuanya dan senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala dan dipersilakan untuk menempati tempat duduk dan mencicipi santap sore. Oke. Apa? Bariki Mas Setu siap-siap buat menghibur saudara. Ndak patah gen awet nom wis tonggo tak ombeni gen mendem ra apa-apa. Sing penting santai. Asik, asik bersama campur sarinya Indonesia digoyang bersama Mas Yadi Suroto. Goyang dong. Joget semua, mau joget semua, berdiri, jangan males-males. Mbak Soinul, bosku Mbak Soinul. Yo joget semua. Joget kado tembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali Pong gaji, sepi rasane waktu biyen utuh dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub perukul seneng atine Mana Mekarsari, ayo Mekarsari. Joget semua Mekarsari. Sandulen kanggo tombo kangeni. Ayo bajak kecilik meku Mas. Prasasa pipi. Durung putus ayo Mekarsari digoyang. Rasa kangen wis bisa bali.
Ayo Mekarsari digoyang Mekarsari. Mana Mekarsari? Yuk. Sabar. Dadi yo tombo kangenku bali eling nalika iku sepi rasane waktu biyen muncul dhewe lan terus eling kancane tangi rasa kangen wis bisa mari rasa saking mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari ya iki maksud agak maem tambah meneh Mas Yadi gen seneng atimu. Oh Pak Kumis, lagunya Bapak Kumis kok dicukur kumisnya Pak Kumis? Manten anyar. Jangan angen puting beliung. Oh nggih ini manten anyar ya tak kei wektu bariku Mas Yadi meneh siap-siap. Nggih. Nggih Pak Soinul, selamat datang bosku, lama ndak ketemu, saya lihat makin cantik selalu Mbak Inul. Semoga panjang yuswa, warungnya laris manis Tanjung Kimpul, dagang habis duitnya ngumpul ke ndang tuku omah meneh, ndang diruko meneh Mbak Inul nggih, mobilnya dijolke sing anyar meneh. Wis bar tuku rumah alhamdulillah berarti doaku manjur ya Allah. Semoga tambah meneh terus ndang naik haji ke Mekah Al Mukarramah, mulih mbangun rumah sing megah lan uripe bahagia selalu, amin. Gue nek anak yang dijudung nanggap campur sariku ya nul tak kei murah, diskon 50%. Ya sing laras barang lu aja Kalista tok wae to. Kalista sone mantep pokoknya do dilem mau tak kalar. Nek nganggo sone pong mati-mati, wis larang mati-mati. Oh, nek Kalista tak jamin ya. Kalista oke, bose gendeng anak buah koplak ya. Wes di lagumu di Pak Soinul. Pak Soinul, bosku. Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara ya gawe satset nyambut gawe. Leren gek turu nampa gaji arek lengah-lengah wis to. Iki ya sambatan Mas Setu. Wong siji sak trimo-trimone jenenge sedulur kabeh arep piye meneh aku dibayar ya moh. Wong bedina amur nyambut gawe. Iki sedina sewengi 4 juta. Yo. Ayo senggakane Mbak. Oh nyok. Ayo Mas Setu. Batu
Mbak Parmi kabeh ayo digoyang rene monggo. Montore dimbat karo Danang kuwi. Oke bosku, Pak Kumis sudah melantunkan gubuk. Saiki tak timbali Mas Setu ya. Mau tidak mau harus mau. Karena suatu penghormatan bosku supaya paguyuban ing kutha Sragen Jenar muga-muga diparingi seger kewarasan kabeh. Muga-muga dodole ya do laris manis kabeh. Kaya Mbak Inul warunge wis 3, mudah-mudahan bulan ngarep dadi 4 anak buaya akeh. Matur suwun donga dinonga kabeh mau Gusti Allah sing ijabahi. Monggo lagune napa tah bagus bosku? Ayo Mbak Setu, Pak Epardi. Nanti Mbak Soinul, Mbak Inul juga harus nyanyi. Dari Dayak semua. Ini Ayo. Kalista campur sari murah meriah. 1 hari 1 malam 1.500.000. 1,5 juta 1 hari 1 malam. Tapi panjarnya dulu ya. Kalista. Ayo ngadeg ini yuk. Ayo Mas Setu. Ayo Mas Agus. Ayo Mas Agus. Mas Tugirin. Ayo bosku. Halo bosku Mbak Titi. Masuk Mas. Aduh wong maneh alikane sepisan ketemu Ya yo yo. Ya yo yo. ngono kae Kawan-kawan. Iya iya iya. Wah. Oh oh. Oh oh. Oh oh.
Muga-muga Gusti tansah amah renga Gusti kan marana dadi srana usadara rasmara Agus. Dasare ya sumbangan. Iya dasare. Sukiyen. Wah, wis dibayar malah leren nganti Sukiyen mau. Sukiyen. Mana Mbak Sukiyen? Wis mulai. Wah, lagi pas dibayar full malah turu. Aku turu. Masih bersama Campur Sarinya Indonesia Eukaliptus bersama video syuting Tresno Production. Gambarnya bening, harganya mir. Iyo. Pak Kumis lagi. Monggo. Aduh wong manes nalikane sepisan ketemu nanging ana kae kawan-kawan angel dilalekne masuk Ada wong bagus ora bisa nali ning atiku kaya nambahi tresnoku. Monggo muga-muga Gusti tansah amah renga Gusti kang marana dadi srana usadara asmara Yit. bola kristal mengatakan Ayo dan tintaknya ya aku nganteni bring janji-janji mong aku bisa nambeni lara asmara. Nggih, matur suwun Bapak MC. Tantu alit meles wira Jane nyanyi. anggotaku ya pakar Heeh, sapa ndang tak timbali? Adine Mbak Inul. Adik Mbak Inul asmane sinten? Mama Amel. Mama Amel dipersilakan disebut Mas Ri, sepotane sing galak Mama Amel. Monggo. Mama Amel sepot dulu Mas Ri ya. Ini untuk menghormati paguyuban kita yaitu KDJM. Ya. Oke. Monggo Sragen Asri. Oke. Jenar Ayo, Makassar. Maya ya. Keluarga dukung Jenar Makassar. Bapak tak hormati paguyuban baru keluarga dukung Jenar Makassar. Pokoknya mulai saiki paguyuban keluarga dukuh Jenar Makassar dikompake dimeriahke. Pokoknya nek dulemi kudu teko.
Yo. Pokoknya wong ora srawung digawe suwung. Ini penyanyiku tasnya branded semua. Iya. Mama Amel, lagu apa Mama Amel Cahayu? Deno, Pak. Deno, iya. Sabarane wis dislempit karo heeh. Ayo Tala, maju. Elemen. Sing ayu dhewe urun apa bakal tak sakit ibarat angin nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayang nggo kowe ora bakal disetir ora bakal mundur ora bakal mundur ayo bungaku nembus tekan kayangan krungu swaramu mamat oren swara tangismu ora bakal tutup lautan mati oke rendah hayumu kaya ayo Mbak Inul mungkin iso entek ewunan lagu ngeritake gedene rasa sayangku ayo yo Kasih tambahin aja volume. asik kowe ra iso Jackson. lo mundur ora bakal mundur ayo yo Monggo Mas Wawan. Digoyang Mas Wawan. sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ora bisa disetir ora bakal mundur
kasih Pak MC. Iya, Mama Yamel tambah lagi dari paguyuban ya keluarga dari Dukuh Jenar Makassar. Ayo KDJN tambah lagi ya dari keluarga Dukuh Jenar di Kota Makassar. Siapa lagi? Mama Yamel apa? Sebelum tepung kanji, ayo tamu dulu. Nang jaluk apa? Bojo loro. Bojo loro Pak tuh. Ya bojo loro. Wani poga. Wani poga. Wani bojo loro ga? Enggak dol mobile ora apa-apa. Ayo bojo loro dituruti. Jambu alas. Oh jambu alas ya. Jambu alas. Jambu alas ya. Ayo jambu alas spesial dari Mama Nyamel. Oke. Lagu jambu alas spesial buat Mama Nyamel. Ayo. Dan dari paguyuban KDJN. Ayo digayung. Iya. Ayo Mas. Wani nyawer tega. Bodomu tak silih esok-esok tak balik. Asik. Kelingan manis sesemen njur kelingan ramah keguyune. Asik, asik sayange. Asik tak lulu. Hatiku kelakon dadi bojone, bojomu tak silih yen ra penak tak baleke. Sayange Wis duwe bojo. arep apa nomor loro. Nanging aku wis kadung tresno. Salah sapa? Nelongso rasane ati. Nanging aku Ra bisa melu duweni. Asik. Ayo Mas Wawan. asik. Bakso Inul dari Daya. Ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada bulan tersembun durung rondo jadi rabu. Asik. Janji yen kula sida digawe. Tekate ngati ora bakal luru ganti. Army Solo. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih ayo bareng dilakoni. Manis rasane Nadyan tilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Loro, Sing loro. nanging aku wis kebacut tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Yo asik. Vokalista. Vokalista paling jos. Campur sarinya Indonesia, guys. Iya sampur sernya Indonesia. Abu alas kulite ijo sing dikangkat wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo jadi rabu. Supane batin yang kula nidani kawin. Tekate ngati ora bakal golek ganti. Supane batin arep sehidup. Yo, supane
Iya, terima kasih dari Pak Guyuban KDCM. Oh iya. Matur suwun, Mbah. Ya, apa? Tepung kanji. Dari siapa namanya? Ito. Iya, ayo dituruti kepung kanji Mas Ito. Iya, matur nuwun Mas Setu, terima kasih. Masih 2 lagu lagi baru tutup. Iya. Tepung kanji. 2 lagu lagi. Cemplon, ndang mulih plon. Ngopo kowe iki? Cemplon. Iya Mas Cemplon monggo mantuk wis. Figur karek 2 lagu, heeh, selak bojomu arep-arep. Monggo Mas Ito. Masih osandaya ora merestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo. Kembali bareng Yokalista juga Tresno Studio. Setuju yen kowe lan aku bersatu. Kondommu para aku, kowe bakal berjuang. Abange aku ojo sampai salah dalam. Ya Aku ra mundur dik saka atimu masih osandaya ora ngrestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa ya yo yo. Monggo Mas Seto. Akar Sari mana Mas Yadi Asmoro. Yo. Goyang dong. Ayo Pak De, nggak nyawer lagi. Ayo Pak De duwite dientekke. Sesuk karek dodol meneh. Ora ndek bojo enek atusane loro eketane 3. Sesuk go modal di pangsit. Hei ho ho hey yo. Apa sayang? Goyang dong. Ora mundur dik saka atimu masih osandaya ora ngrestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa
ora mundur nduk saka atiku masih sandaya ora ngrestuiku kaya tepung tanjim nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo ayo kau ayo ragu optimis wae Gusti mboten sare ora tanganmu kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sare. Satu lagi Lukit Tengah Semoro baru ditutup. Ayo Mbak Eka berdiri baru ditutup lagu Lukit Tengah Semoro. Kok Eka teles Mbak Eka Luna Maya dan Mbak Asri Dwi Ayunda. Ayo Kak, karo Mbak Lina kabeh tekel miki yo. Gek mulai. Yo. Oh. Ayo berdiri semua. Semua berdiri baru duduk. Lagu untuk penutupan. Sepreneng gonku ngenteni janji iku prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ora eling dina lan wektu yeah, Josh, I'll say. Aku samar yang seliramu tak kelingan. Yo. Wong ayu tak anti-anti, jo pijer semoyo wae. Aku tresno karo kowe teka ning atimu tansah gawe gelo iku ra prayoga Kesel mesti. aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno tutu bondo nanging lukiting asmara goyang dong yo Alisa yo ayo Senengane kan ayo mas seprene nggonku ngenteni janji eko prasetyane ngati aduh tresno mring sliramu aduh wong ayu ora eling dina lan wektu yo bisa hilang saya suwe saya raka aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku terus karo kowe teka ning atimu tansah gawe gelo iku
kiting asmara Raden Tresna tutu padha nang lho kiting asmara. Oke, berakhirnya lagu Kiting Asmara kita ucapkan pada keluarga besar Bapak Sutresno dan Ibu dan juga tokoh masyarakat, pemangku adat, pemangku agama, lingkungan RTW Bimas, bimbingan masal, Babinsa. Kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Apabila ada tutur kata saya kurang sopan dan kurang berkenan di hati Anda, kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, billahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.